Yes, tak bayar utang akhirat. Tak kalau sih dulu. Oh, alhamdulillah. Wes, cakep kok. Wes. Afi. Ya Allah, apa dan bisa meniku? Aku kape nduk sampeyan iki mau sampeyan ndi lho. Ya pun sama sampeyan. Itu saya Walah, tepaan. ayo nek kono nduk ngene. sampeyan iki. Langsung aja nang ngene. Amaku kini. Panas Ayo. iki lho. Wis. Ayo masuk. Ya, Assalamualaikum. Salam. Alah, Sehat ta? Iya. Iya. Menapa lapo iku mau? Yo iki mah kape nduk sampeyan yo kape iku nak. Oh iya, iki duwe tak siap. Oh, tak siap. Sampean hitung ya. Walah, tak Selawe ya Mi ini ya, selawe ya. Kok wis hitungan dhisik lah. Ya. Oh ya, pas ya Mi ya. Iya, wis. Tak terima ya, suwun ya Mi ya. Iya, aku suwun mon selangi. Langsung balik aja Mi ya. Iya. Langsung balik ya, suwun ya. Makasih ya. Oh, makasih ya Mi ya. Assalamualaikum. Salam. Untuk nih mau ketemuan. Iya. Ya Mi ya. Iya. Tak lekokno dhisik. Mana sih?